Pembatian pamanan gendoro nyaru menapa nggih anak kula yuga kula Lesmana parengipun coba larapaken swanana ngarasani ingsun paman kula tau mung diri kondo diatur diri kelawan yugaku Lesmana inggih parengipun ingkang paman kula madosi ingkang putra lho boten madosi inggih putu kula menika seneng kelayaban kadang iki kala ngidul lan iki kok diaturaken anak ratu kok seneng brodong isawi pabrik anak ratu kok seneng kelayaban ora karo-karuan nggih nggih paranipun ing paman kula wonten kasihan madosi go paduka wayah kula putu kula pun Lesmana monggo kula badhe matur ingkang saestu kali yuga kula paman anak ratu kok blokon lembut rata-rata kalungan janur nyekel sapu bege-began apa benak mbah sampuni mbah iya bukuku nyuwun duwite mbah bukuku ebek Orang betul-betul sering bentrang-tring mbak Tetanuh nang sikil mbak Rumah duit mbak ya, untuk mangsa ngawin Orang apa mbak, sembunyi mbak Kowe tinggal bapakmu Bapakku sopo ya bapakku Angger Duryudana oh bapakku Rama Duryudana Rama Prabu Rama Nimbalinya putra pun Lesmana Mandra Gano Ketika aku supaya soal pangandikan panjenengan Rama Wonten dawuh Rama wah anak iki Lesmana rene wenggaleng iya mone aku mau ini semua aku pengen bantu masamu Moga, tenjering kudu mone lho, awas nek ora mone lho. Yo.